Lil khalqi kullihim wa huwal habibul ladzi dunya syafa'atu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi. Habibul ladzi durja syafa'atu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi. Ya Habibil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Semoga kita senantiasa diberi syafaat oleh Allah, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya pengajian akan diisi oleh Al-Mukarram Ustaz Fauzan. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min adabi yaumin azim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh ingkang sanget kawula mulyakaken, para jamaah sedaya ingkang berbahagia, alhamdulillah dalu punika kita sedaya tasik dipun paringi kesempatan kalih Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi kelonggaran waktu, dipun paringi kesehatan fisik, kesehatan ruh, lan mugi-mugi kita sedaya senantiasa oleh Allah Subhanahu wa taala dilindungi saking perkawis-perkawis ingkang boten nyeceki, lan mugi-mugi Allah paring berkah dumateng hidup kita sedaya, dipun paringi berkah umur, dipun paringi berkah rizki lan keluarga lan sakwiyanci-wanci kapundhut, kita sedaya kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, kita perlu bersyukur bahwa kita sedaya niki kalih Allah dipun paringi kathah sangat kenikmatan, terutama kenikmatan-kenikmatan ingkang berhubungan dengan keimanan, kenikmatan-kenikmatan ingkang berhubungan dengan agama. Karena kenikmatan ingkang berupa kenikmatan Agama niki derajatnya jauh lebih besar, jauh lebih hebat daripada kenikmatan-kenikmatan sing rupa dunia. Ketika seseorang niku dipun paringi donya ingkang kathah, sementara kondisi agamanya niki tidak terlalu baik, katakanlah misalkan sembayange nggih gak patek jangkep, utawa misalkan pengetahuan agamanya niki tasik lemah, niki sebenarnya lebih beruntung tiang-tiang ingkang dipun paringi rizki niku napa namung pas-pasan, tidak berlebih-lebih, tetapi dipun paringi napa pemahaman agama ingkang sae, diparingi kepedulian kepada agama ingkang sae, niki jauh lebih penting. Ngoten nggih. Nah, kita kadang-kadang seringkali luwih seneng, luwih hormat kepada tiang-tiang ingkang mempunyai gelar yang tinggi, jabatan yang tinggi, harta yang banyak, tetapi kita niku tidak begitu respect, gak patek nganggep kepada orang-orang yang misalkan tiang niku dipun paringi napa agamane apik, gampangane sembayange nggih jangkep, ngajine nggih kathah dan macem-macem, tapi kita niku mboten patek peduli. Nggih, ancene wonge wis tuwek, wis mambu lemah, mangkane sembayange sregep nggih. Kadang-kadang kita niku mikire ngoten. Nah, sementara kita niku kadang-kadang ning nggene tiyang ingkang berkecukupan harta, tiyang ingkang jabatane dhuwur, niku kita kadang-kadang hormatnya niku jauh lebih tinggi daripada menghormati tiang-tiang ingkang nggadah keilmuan agama yang sae, ibadah ingkang sae. Padahal kenikmatan niki merupakan kenikmatan yang paling agung. Nah, nggih, kenikmatan sing paling agung. Napa malih kita niku saged ngaji, dipun paring kesempatan kalih Allah untuk menuntut ilmu, niku subhanallah, niku wis disebut orang-orang yang terbaik mungguhe Gusti Allah. Nah, makane mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ketika Allah itu menghendaki seseorang itu menjadi orang yang baik, yufaqihu fiddin, Allah niku memahamkan orang itu di bidang agama. Artinya memahamkan berarti Allah memberikan kesempatan kepada tiang niku untuk belajar ilmu agama. Nah, makanya kula nggadah keyakinan betul bahwa jenengan niku termasuk mayyuridillahu bihi khairan, orang-orang yang dikehendaki Allah untuk menjadi orang yang baik. Allahumma amin. Napa? Karena lek wong niku pun dikehendaki baik, niku mesti apa-apa niku diarahno ning nggene perkara sing sae. Lah niki merupakan rambu-rambu. Rambu-rambu. Napa rambu-rambune? Lak ngeten. Tiang niku mboten saged didelok meskipun Kanjeng Nabi nate ngendikaaken, meskipun nate ngendikaaken tenggene hadis ing Arba'in An-Nawawiyah niku, bisa jadi orang itu sepanjang hidupnya bergelimang kemaksiatan, suatu saat hampir meninggal dunia, orang itu ternyata melakukan satu kebaikan dan seluruh dosanya diampuni, terus kemudian orang itu masuk surga. Dan sebaliknya wonten tiyang ingkang sepanjang hidupnya niku berbuat kebaikan, seluruh hidupnya niki tidak ada kemaksiatan yang berarti, terus kemudian sudah koyok-koyok wongku ahli swarga, tetapi ternyata oleh Allah di akhir hayatnya orang itu berbuat kemaksiatan yang itu menjadikan matinya adalah su'ul khotimah, akhirnya orang itu dimasukkan ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tapi ngoten niku adalah suatu yang jarang. Nah, napa suatu yang jarang? Yang banyak disampaikan oleh Nabi adalah bahwa kita niku kullu ya'malu ala syakilatih, bahwa kita niku yang menjadi yang kita lakukan setiap hari, apapun yang kita lakukan setiap hari niku merupakan arahan, merupakan pertanda, merupakan hal-hal yang mengarahkan kita niku menuju ke mana. Dilek wong niku wis pokoke uripe niku ya wis standar ngoten wis pokoke sembayang wis nglakoni, poso nglakoni. Wis ngoten-ngoten niku insyaallah mangke akhirnya niki mesti husnul khotimah. Nah, ngoten nggih. Niku yang perlu kita syukuri. Nah, kadang-kadang kita niku lali nelongso lek kita niku gak duwe rizki yang cukup. Nelongso kita niku ndak punya jabatan yang baik. Tapi kita ndak pernah nelongso ketika gak pinter ngaji. Kita niku gak pernah nelongso ketika kita ndak paham masalah agama. Nah, niki yang perlu kita balik cara berpikirnya. Kesempatan kita untuk isok sembayang, kesempatan kita untuk bisa mengaji niku merupakan satu keistimewaan. Nah, makanya jenengan ketika saged hadir ngaji, saged nglakoni salat limang waktu, saged nglakoni poso Ramadan niku pun jos mun spesial. Ngoten nggih. Mboten usah nelongso. Rezekine pas-pasan paling melarat nggih, lek wis mati lak nggih wis gak mikir melarat malih nggih. Nggih. Misalkan gak duwe dhuwit niku wis pol-pol wis mati nggih wis beres. Wong niku wis beres. Menapa pengen rabi gak payu-payu kedisikan mati tenang mawon wis mati wis entek wis beres nggih. Wis gak mikir rabi meneh. Nggih. Oh, duda pengen rabi meneh sampai mati gak keturutan mboten masalah. Lek wis mati wis beres. Sing susah niku kita niku sampai mati durung iso nglakoni sembayang misalkan. Sampai mati durung iso ngaji. Sampai mati kita kok durung iso paham nang masalah agama, durung cedek nang para ulama, niku yang mestinya perlu kita sesali. Nah, ngoten nggih. Mangkane lek tenggene hadis malih niku dipun ngendikaaken ngeten. Jeng Nabi wonten sahabat tangklet. Kula niki pek sembayang tok limang waktu kula lampahi. Kula poso nggih poso. Kula niku napa jenenge gak nglakoni barang sing haram, gak nglakoni wis pokoke lek sing haram tak tinggal. No mek ngoten-ngoten tok belas gak nglakoni sunnah. Niki napa sunah qobliyah nggih mboten nate, tangi bengi salat nggih mboten nate, duha napa malih wis ra kober. Kula niku saged mlebu swarga. Kanjeng Nabi ngendikani iso. Nah, jadi pokoke jare Kanjeng Nabi pokoke iku wis kok lakoni. Gak usah sunah-sunah ritek misalkan. Niku empun jaminan mlebu swarga. Nah, ngoten nggih. Niku pun mangkane kita perlu bersyukur bahwa kita niku dipun paringi kesempatan kalih Allah kangge napa jenenge beragama Islam. Kita mempunyai iman, kita bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban, kita isok salat limang waktu, isok poso, isok ngaji, niku pun super. Nah, pun spesial. Jadi mboten usah susah-susah nemen-nemen. Urip niku didamel enteng mawon. Masalah misalkan jabatan wis misalkan nyalon RT gak dadi nggih. Oh, apa maneh nyalon lurah misalkan. Ngoten wis tenang mawon, mboten usah repot. Walah engko lek wis entek jabatan lek wis gak RT lek ya wis. Ngoten. Wong lurah mawon lek wis entek nggih gak dadi lurah. Presiden lek wis entek ya wis gak dadi presiden. Ngoten niku wis ana masane. Lah sementara kesusahan kita di bidang keagamaan, musibah-musibah fiddin, musibah rupa kita niku misalkan gak iso nglakoni salat kanthi sempurna, niku sing perlu kita sesali. Nah, pokoke ngeten iki. Mangane alhamdulillah ya Allah dikai agama Islam. Alhamdulillah ditanamkan keimanan. Alhamdulillah seiso nglakoni sembayang. Alhamdulillah iso ngaji. Niku pun super pun spesial. Ngoten nggih. Seneng nggih? Nah, seneng niku standane wong mlebu swarga. Ciri-cirine wong ahli swarga niku wonge ketok sumeh-sumeh, seneng-seneng, gak muring-muringan niku standar-tandane wong ahli swarga. Wis gampang mawon nggih. Nah, makanya muga-muga kita niki sakniki kumpul ting niki seneng-seneng ting niki mben niku nggih kita dikumpulno meneh ting ngene swargane Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin, para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati. Kula badhe maos sekedhik ingkang hadis-hadis ingkang disampaikan kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Pertama wonten kitab Adabut Ta'lim wa Ta'allum, Adabut Ta'lim wal niki napa? Adabul Alim wal Muta'allim, adabnya orang-orang yang belajar dan mengajar. Beberapa hadis beliau menyampaikan sangat kathah ingkang berkaitan keutamaan-keutamaan tiang ingkang saged menuntut ilmu. Ngoten. Dipun ngendikaaken wa qala ba'duhum at-tauhidu yujibu al-iman faman la imana lahu la tauhida lahu. Dipun ngendikaken kalih para ulama bahwa tauhid itu mewajibkan harus ada keimanan. Ngoten nggih. Faman la imana la tauhida lahu. Orang yang tidak punya iman maka dia tidak bisa bertauhid. Wal imanu yujibu asy-syari'ah, dan iman itu mewajibkan orang untuk ngelakoni syariat. Faman la syari'ata lahu la imana lahu. Orang yang tidak ngelakoni syariat niku yo orang itu disebut tidak mempunyai iman. Faman la syari'ata lahu la imana wala tauhida lahu, sehingga sekaligus tidak bisa menauhidkan tengene Gusti Allah. Wa syari'atu jibwal adab, sementara syariat itu mewajibkan adanya adab, tata krama. Faman la adabalahu la syari'ata lahu wala imana lahu. Orang yang tidak mempunyai adab maka sekaligus tidak disebut orang melakoni syariat, orang tidak yang tidak ada keimanan, dan orang itu tidak bertauhid. Nah, napa? Teng riki menyampaikan beliau ingkang hal paling penting ingkang berkaitan kali adab. Adab niku napa? Tata krama. Nah, sejak zaman dahulu orang-orang Indonesia, orang Jawa niku subhanallah, ada tata krama ingkang boten dipun gadahi kalih tiang-tiang di luar orang Jawa. Nggih, Jawa pada khususnya, Indonesia pada umumnya. Napa? Orang Indonesia niku begitu mempunyai tata krama yang luhur. Nggih, terutama wong Jawa, makane nek wong gak patek sopan, oh encen wong gak Jawa. Nah, gak Jawa. Kenapa? Memang orang Indonesia niku subhanallah, terutama orang Jawa niki ada tata krama yang luhur. Cobi nggih wis warek ndablek ngoten niku lek liwat nang ngarepe wong tua apa enggak sopan. Niki gambarane wong sing gak agama mawon nggih, wis gak sembayang gak napa. Niku lek nok nggene ngarepe wong tuwek tetep sopan. Niku sudah diajarkan sejak zaman dahulu. Makanya teng Jawa niku bahasa niku tidak cuma satu. Ono jenenge kromo inggil, ono kromo alus, ono ngoko, dan seterusnya. Lah niku merupakan tata krama sing diajarkan oleh para ulama untuk mendidik adab kepada orang-orang sejak masa kecilnya. Nah, makanya mendidik adab itu merupakan satu hal yang paling utama. Sampai dipun ngendikaaken kalih Ibnu Mubarak, nahnu ila qalilin minal adab ahwaju minna ila katsirin minal ilmi. Kami kepada orang yang punya adab meskipun sedikit itu lebih suka daripada orang yang ilmunya banyak tapi ndak punya adab. Onten wong niku ilmune wakeh tapi gak duwe tata krama. Ana wong iku ya gak patek pinter tapi tata kramane sae. Niku lebih disukai oleh para ulama daripada orang-orang yang banyak ilmunya, pinter ilmunya tapi dia tidak punya adab. Nah, makanya Mbah Hasyim sangat nggih, terutama para wali songo niku sangat napa mempunyai keinginan yang besar mendidik tata krama kepada orang-orang di Indonesia. Nah, makanya kalau kita runut sejarahnya nggih, sampai Mbah Hasyim niku nggih banyak ulama-ulama niku yang sampai mengarang kitab yang di situ menyebutkan tentang orang-orang Jawa. Tenggene kitabe Mbah Hasyim niku dipun ngendikaaken ada satu pasal yang menyatakan, yang menceritakan tentang genealogi. Napa genealogi niku? Genetik napa nggih? Sejarah Sejarahnya orang-orang Islam yang ada, orang-orang Islam di Jawa, orang-orang Islam yang ada di Jawa. Niku sampai disebutkan kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, orang-orang yang mempunyai adab niku mangke otomatis disampaikan oleh sebagian ulama bahwa orang itu dikatakan orang yang bertauhid. Nah, mempunyai adab. Sehingga ketika orang itu tidak mempunyai adab niku gampangane syariate ya ora beres, imane ya gak beres, apa maneh tauhide. Niki mboten beres. Kenapa? Dianggap orang itu tidak layak menyandang gelar yang sangat tinggi, yaitu gelar orang yang mengesakan kepada Allah. Lah niku spesial. Wong isok mengesakan niku sudah spesial. Nah niki butuh adab. Napa? Tata krama pertama kepada Allah, tata krama yang kedua kepada diri sendiri, dan ketika tata krama kepada sesama manusia, bahkan kepada seluruh makhluknya Allah niki wonten tata kramane. Wonten nggih tata kramane nggih. Ya napa kita niku memperlakukan binatang sehingga ketika menyembelih niki gak kenek sak karepe dhewe. Lek mbeleh iku ya gawe lading sing landhep. Lek mbeleh aja nok ngarepe koncone. Ngoten nggih. Biasanya lek sapi niku lek dibeleh napa wedhus dibeleh niku ndek ngarepe koncone napa didhewekno? Nah, niki sing mboten sae. Niki jenenge lek jare Kanjeng Nabi, jangan menyembelih binatang itu dua kali. Lho napa dua kali niku? Pertama dia melihat temannya disembelih, yang kedua dia sendiri disembelih. Lah niki tata krama kepada binatang. Wong nang gene binatang kudu tata krama apa maneh kepada sesama manusia. Lek kepada sesama manusia nggih ojo sampai kita niku menyakiti orang lain baik dengan pandangan kita. Delok niku lho iso menyakiti. Lek misalkan jenengan tingali tenggene dangdut-dangdut niko, lek singen sakniki mboten pati wonten nggih. Singen lek akeh arek tawuran nggih. Niku sebabnya mek kadang mek didelok ngeten niki. Nggih. Delok-delok lapo cepok akhirnya nggih. Niku gara-gara delok itu bisa menyakiti orang lain. Biasa lek arek cilik-cilik niku delok-delok ngoten nggih. Lah niku wis rame ngoten. Lah mandang niku juga bisa. Dadi kudu pinter kita niku menempatkan adab di dalam keseharian kita. Baik adab kepada makhluk-makhluk Allah, baik itu berupa binatang kepada napa jenenge tanaman, juga adab kita kepada sesama manusia. Normale adab tengene Gusti Allah ya apa salat iku ben benar-benar kita salat iku ngadep tengene Gusti Allah. Kita niku ngadep sembah salat niku ngadep teng Gusti Allah napa ngadep tembok? Napa ngadep kancane? Ha nggih ngadep. Nggih salat niku nggih ngedepe ngedep kancane, ngedep tembok, tapi hakikatnya kita itu sedang menghadap kepada Allah. Bahkan kita itu sedang mi'raj. Lek Kanjeng Nabi ngendikaken mi'rajul mukmin as-shalah. Mi'rajnya orang mukmin yaitu salat. Lek Kanjeng Nabi niku menghadap Allah dengan mi'raj, orang mukmin itu pun diajak oleh Kanjeng Nabi untuk mi'raj dengan cara salat. Jadi jenengan niku lek salat niki wis kaya Kanjeng Nabi ngadep tengene Gusti Allah. Kita salat niku wis kaya Kanjeng Nabi menghadap Gusti Allah. Artinya napa? Ya salat iki ya sing didep Gusti Allah. Mboten mek wis pokoke umi-umi-umi berak, umi-umi-umi berak ngoten nggih. Nah, salat niku ngedep tengene Gusti Allah. Pun. Qala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sampai-sampai Allah itu menyampaikan begini, Allah itu mengangkat derajatnya orang-orang yang beriman, walladhina utul ilma, orang-orang yang beriman dan orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah dengan derajat-derajat yang lebih tinggi. Ay wa yarfa'ul ulama minkum darajatin bima jama'u minal ilmi wal amal. Kenapa orang-orang yang alim itu kemudian diangkat oleh Allah? Karena mereka mengumpulkan ilmu dan mengamalkannya. Nah, niku sudah dianggap sebagai orang yang derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Darajatul ulama fauqal mu'min bisab'i mi'ati darajah. Derajatnya ulama dibandingkan orang-orang mukmin yang lain yang bukan ulama itu bisab'i mi'ati darajah. Selisihnya 700 derajat. Ma bainad darajataini khamsami'ati am, yang antara satu derajat dengan derajat yang lain itu 500 tahun. Jadi ulama dengan orang mukmin yang bukan ulama niku jarake 700 derajat. Sak derajat itu suwene pelakon 500 tahun. Waduh mboten kira-kira. Oh, waduh. Waduh. Nah niku ulama, tapi ulama sing amil. Dadi ulama yang nglakoni ilmune wis kaya napa kiai-kiai sepuh ngoten niku, orang-orang alim. Ngoten. Syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wal ulul ilmi al ayah. Bahkan Allah menjadi saksi kepada orang seluruh napa, menjadi saksi itu nanti bersama dengan malaikat dan juga orang-orang yang diberikan ilmu. Jadi cara ndek ngene tribun ngoten niku sak kelas ngoten nggih. Dadi engko malaikat wong alim niku karo Gusti Allah niku ndek satu derajat, satu kelompok. Satu kelompok dhewe. Jadi podo-podo mempunyai status syahidah, memberikan persaksian. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u. Bahkan Allah sendiri menyatakan yang takut kepada Allah dari hamba-hambanya itu hanyalah para ulama. Nanti ulama itu ya, nanti ono ulama kok gak wedi nang Gusti Allah berarti duduk ulama, ngoten nggih. Jadi ulama niku ciri-cirinya orang yang takut kepada Allah. Terus dipun ngendikaken malih innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka itu adalah manusia-manusia terbaik. Nah, iman kali amal soleh pun. Kita nggak ada iman, wis iman dong nggih. Oh, wis pun iman kita niku. Wis pokoke wis percaya nang Gusti Allah niku jenenge pun iman. Percaya nang malaikat, percaya nang gene napa kitab Allah, percaya kepada rasul-rasul Allah, kepada qada dan qadar, itu sudah disebut sebagai kita melaksanakan rukun iman. Nah, niku mangke ketika orang itu sudah beriman kemudian beramal soleh, itu sudah masuk sebagai khairul bariyah, manusia terbaik. Nah, kita niki wis masuk sebagai manusia terbaik. Napa malih kok ada orang selain dia itu beriman, terus dia kemudian belajar ngaji atau mengajarkan ngaji, mengajarkan Al-Quran, itu juga manusia terbaik. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Orang terbaik orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama warathatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Wa hasbuka bihadhihi darajah, maka sudah cukup bagimu bahwa para ulama itu mempunyai derajat seperti derajatnya para nabi. Wa hadhihi rutbah syarafan wa dzikron. Derajat ini adalah kemuliaan. Kemuliaan pada dasarnya juga kemuliaan dalam penyebutannya. Wa idza kana la rutbata fawqa nubuwah, dan tidak ada derajat yang tingginya niku melebihi derajat kenabian. Wala syarafa fauqa syarafil warasah, dan tidak ada kemuliaan melebihi kemuliaan sebagai orang-orang yang mewarisi. Ngoten nggih. Jadi ngeten. Ulama niku lak pewaris para nabi. Nggih, pewaris para nabi. Lah nabi niku nggih karaktere macem-macem. Ana nabi niku sing temperamental, kaya Nabi Musa niku nggih. Ana gelut langsung pukul genten musuhe, ndi sing mari rame kok wis tepok mati langsung. Nabi Musa niku termasuk temperamental. Dadi lek ana kiai kok gampang muring-muring niku nggih ana nasabe ngoten. Nasabe sinten nggih Nabi Musa niku. Napa Nabi Musa niku temperamental, muring-muringan. Nah, lek ana ulama kok keras nggih, keras ngene gak oleh, ngene gak oleh niku ya ana nasabe. Terus kemudian Nabi niku nggih ada yang keluarganya niku pengkhianat. Nabi niku wonten sing anake niki durhaka. Kaya sinten Nabi Nuh. Kan'an niku anake Nabi niku durhaka. Nabi Lut niku istrinya durhaka. Nah, jadi ketika ada seorang ulama misalkan, naudzubillah, misalkan ada seorang ulama sing anake niki merusal, anake niki ndablek, anake niki akhirnya tidak seperti orang tuanya, niki nggih pantes soalnya Nabi pun ada yang demikian. Wong Nabi ono, makane gak usah diomong iku anake kiai kok koyo ngono, mboten usah diomong oh, kok anake kiai, anake Nabi wonten sing ngoten. Nah, ngoten nggih. Anake Nabi ono sing ngono. Anake ulama, bojone ulama misalkan iki bojone kiai gak jilbaban gak wong kok bojone ulama, bojone Nabi ono sing gak iman. Nggih, bojone Nabi Lut. Nah, ngoten nggih. Dadi nggih biasa mawon. Ketika wonten malih misalkan wong kiai kok loro, wonten Nabi sinten? Nabi Ayub niku loro mawon. Nggih nggih wonten nasabe niki wonten. Utawa wong wedok bojone niki kafir, gak karu-karuan wonten nasabe. Sinten? Garwane Fir'aun. Fir'aun niku napa jenenge ora mek wong paling elek sak donya niku Fir'aun. Iblis mawon kalah eleke. Napa? Iblis iku sak elek-elek gak tau ngaku dadi pangeran nggih. Fir'aun niku napa jenenge ngaku dadi pangeran. Nggih. Niki sak elek-elek tapi bojone subhanallah. Siti Asiyah niku merupakan orang yang nanti akan menjadi imamnya ahli surga. Nah, ngoten niki bojone Fir'aun. Nah, jadi biasa mawon. Memang para nabi itu adalah para ulama adalah pewaris nabi. Nah, warosah itu dikatakan ahli waris niku pasti orang-orang yang mulia yang sangat dekat. Ya, sangat dekat kepada orang yang diwarisi. Nah, ngoten nggih. Yang diwariskan dari nabi niku sanes harta. Yang diwariskan adalah ilmunya, yang diwariskan adalah amalnya. Bahkan dikatakan lagi, seandainya tidak ada ilmu, maka sudah tidak ada Islam lagi. Islam itu tentunya akan sudah hancur. Kenapa? Karena yang menopang Islam, yang menopang agama Islam itu adalah ilmu. Nah, yang menopang agama Islam itu ilmu. Kenapa? Misalkan ngeten. Wonten tiyang sholat kemudian dia tidak mempunyai ilmu tentang sholat, akhirnya sholatnya gak karu-karuan. Terus kemudian dia mengajarkan tentang sholat yang dia tidak tahu tentang ilmunya dan seterusnya, gak ono ilmune, akhirnya akan semakin lama akan pudar nah, tentang ilmune sholat. Makanya ilmu itu menjaga stabilitas agama. Dan siapa yang menjaga ilmu itu adalah para ulama. Nah, ulama niku lek gak ono sing boto ya akhirnya dijokok karo Gusti Allah. Nggih. Kan sakniki lak kuatah nggih ulama bolak-balik mati nggih. Diluk-diluk mati, diluk-diluk mati. Ki jane napa tok gampang mati ben wong pinter-pinter niku. Wonten sing ngendikaken ngeten, ya gara-gara ilmune ora digawe. Ngoten nggih. Soalnya gak patek dinggep, gak patek dibutuhno. Jare pangeran, lek kamu gak butuh ya tak jukuk. Ngoten nggih. Lah mangkane kita niku monggo tenanan oleh ngangsu kaweruh, tenanan oleh belajar tengene para ulama. Kita niku butuh. Dengan kebutuhan kita niku akhirnya Allah nganggep, oh berarti wong-wong iki sik butuh. Lek wong wis gak patek butuh ya dijokok karo Gusti Allah. Ora butuh kok ben wis sak jokok ngoten nggih. Nah, makane niki pentingnya bahwa kita niku perlu mempunyai keinginan yang tinggi untuk selalu belajar masalah agama. Pun mboten usah napa jenenge? Mboten usah merasa kita niku wis ora butuh, mboten ngoten. Bahkan dipun ngendikaken ngeten. Ketika seseorang niku sudah tidak ketika seseorang niku disebut orang yang alim itu berarti orang yang masih mempunyai semangat tinggi untuk belajar. Nah, iya. Tiang niku disebut orang yang ahli ilmu itu kalau orang itu masih pengen terus belajar. Dan ketika orang itu sudah menyatakan merasa sudah pinter, itu berarti orang yang bodoh. Nah, ngoten nggih. Jadi rumusnya ngoten. Wong kok wis rumangsa gak butuh nanggene ilmu, wong kok wis merasa sudah pinter, sudah cukup, niku berarti guduk wong alim, itu berarti wong bodoh. Lek wong sing pinter, wong sing alim itu justru ketika dia itu tetap belajar, berusaha untuk mencari ilmu. Nah, niku nggih, niku lek dawuhe Mbah Hasyim ngoten niku. Nah. Lajeng wa qala sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamah salasatun al-anbiya summal ulama summa syuhada. Nanti di hari kiamat itu yang memberikan syafaat itu ada tiga orang, tiga kelompok. Yang satu adalah para nabi, yang kedua para ulama, yang ketiga para syuhada. Nah, jadi makane lek tenggene napa para ulama niku ngendikaaken karena masuk surga itu nanti mboten dewe-dewe. Nah, mboten koyok mlebu bioskop ngoten niku lak kudu duwe tiket. Lah, mlebu swarga niku mboten dewe-dewe. Mangke masuk surga itu bersama-sama. Sekelompok-kelompok, berkelompok-kelompok mboten dewe-dewe. Lah, karena berkelompok-kelompok maka kita itu perlu mencari kelompok. Nah, kelompok napa sing selamat nggih kelompoke para ulama. Nah, wis ngintil mawon insyaallah selamat. Ngoten. Waruya annal ulama yaumal qiyamah ala manabir min nur. Bahkan diriwayatkan bahwa ulama itu nanti di hari kiamat itu berada di menara-menara ingkang terbuat dari cahaya. Ngoten. Wa naqala al-Qadhi Husain fi awwali ta'liqati annahu ruya an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab alaihi khotoyatuhu ayyami hayatih. Orang yang cinta kepada ilmu, orang yang cinta kepada para ulama itu tidak ditulis kesalahannya itu tidak ditulis oleh Allah sepanjang hidupnya. Nah, penak to nggih. Orang yang cinta ilmu, cinta ulama itu nanti tidak ditulis kesalahan-kesalahan sepanjang hidupnya. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Wong niku lek napa jenenge melok teng ngene kelompoke ulama, makane jamaah niku pentinge ngoten niku. Jamaah niku penting ngoten niku. Kula niku sering lek pas mulang Quran nggih guru-guru nggih lare-lare. Niku lek maca bareng sret ngoten niku bener kabeh penak. Begitu dites sitok-sitok, ah ting pletot ngoten nggih. Nggih. Wah wis bener wis iso ngene lho. Wis saiki gentenan esuk-esuk. Lah kok ting pletot ngoten nggih. Napa niki menunjukkan napa? Bahwa ternyata kenapa Allah itu begitu menganggap jamaah itu gampang diterima. Wong sembayang niku lek jamaah niku gampang diterima. Napa ngoten niku? Gak ketok sing salah. Nah, salahnya gak ketok. Mek umi-umi tok ketoke bener kabeh padahal mek umi-umi tok. Ngoten nggih. Nah, niku mangane pentingnya kita niku jamaah, pentingnya kita niku nderek ulama. Ulama nggih mboten sembarangan, kudu yang jelas nasab ilmunya. Mboten mek sekedar pokoke pinter pidato, oh iku ulama. Iki dhisik ngajine nok endi, gurune sapa? Gurune nyambung nang Kanjeng Nabi napa mboten? Lek mek sekedar pinter pidato, pinter ngomong, Mas niku pun mboten jelas ilmune, niki bahaya. Bisa dhalun mudillun, dia tersesat dan menyesatkan. Nah, maka kudu kita niku belajar kepada ulama yang memang dia itu mempunyai nasab ilmu yang jelas. Nah, kadang-kadang wis pokoke ketok pinter ngomong, wajahnya wih iki ketoke pantes diserbani, pantes dijubai langsung dadeno nggih dianggap ustad ngoten nggih. Nah, ustad apa ngustad niku nggih. Nah, niku mangkane kita kudu selektif dalam masalah niki. Lah niku sing disebut ulama nanti yang akan memberikan syafaat pada hari kiamat. Disebutkan malih qala waruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala man shalla khalfa alim faka'annama shalla khalfan nabi. Orang yang sholat di belakangnya orang yang alim, berarti makmum kepada orang-orang alim, faka'annama shalla khalfan nabi, maka seakan-akan dia itu sholat di belakang nabi. Wa man shalla khalfan nabi faqad ghufirallah, maka barang siapa sholat di belakang nabi benar-benar diampuni dosanya. Nah, makanya Lek salat nok burine kiai ngoten niku sing seneng. Kiai iki mami cepet nggih mboten napa-napa, kiai cepet ya ana ilmune. Nah, ngoten nggih. Cepet iki lek sopir iki lek banter lek ana ilmune nggih slamet. Tapi lek sopir masih sopir bodoh, nggih sopir gak patek pinter, gak patek teken alon-alon niku isih panggah kepleset mawon. Nah, nggih. Ulama niku masih nyupire cepet niku nggih slamet mawon, wis eruh dalane, wis apal, wis napa lanyah ngoten nggih. Salatmu kok cepet, wah apal aku ngoten nggih. Biasa lah ngoten nggih. Nah niki maksudnya napa? Maksudnya salat di belakang imam yang itu adalah ulama, itu berarti tahu ilmunya. Ilmune salat itu sudah napa jenenge, sudah dia menguasai betul, tahu mana yang fardu, tahu mana yang sunnah, mana yang harus dilakukan, mana yang tidak boleh dilakukan. Itu nanti berarti dia mewarisi para nabi. Sekaligus kalau kita sholat di belakangnya itu seperti sholat di belakang Kanjeng Nabi. Wa fi hadithi Abi Dzar radhiyallahu an anna hudura majlisi dzikri afdalu min sholati alfi rakaatin wa syuhudi alfi janazatin wa iyadati alfi maridin. Orang yang hadir pada majelis zikir, majelis ilmu. Ngeten iki jenengan rawuh nok ngene majelis ilmu, teko nok pengajian, iku subhanallah afdalun min sholati alfi rakaatin, lebih afdal daripada salat 1000 rakaat. Enak nggih. Jenengan gak usah jentit-jentit kesel ngene. Niku luwih apik timbang salat 1000 rakaat. Wa syuhudi alfi janazatin, dan menghadiri 1000 jenazah. Angger ana wong mati teko sak Indonesia ana mati nanti parani budal melok jenazah. Niku ganjarane gawedhe. Mat ngetutno jamaah nyolati, ngetutno terus napa jenenge niku sudah mendapatkan pahala dua gunung Uhud emas. Ngoten nggih, dua gunung Uhud emas. Lah lek niki padahal lek napa hadir teng ngeten niki niku sudah mendapatkan seperti kita menghadiri 1000 jenazah. Wa iyadati alfi maridin, dan nyambangi wong loro jumlahe 1000. Wah, nanti ana wong loro parani. Loro apa? Tibake loro panu disambangi. Nggih, saken loro untu niku gak ono sing nyambangi, lorone gak karu-karuan nggih. Wa qala Umar bin Khattab anna rajula la yakhruju min manzilihi wa alaihi minadz-dzunubi mithla jabalit tihamah fa idza sami'al alim khafa wastarja'a an dzunubihi insarafa ila manzilihi wa laisa alaihi dzanbun. Umar bin Khattab ngendikaaken ngeten, ketika ada seseorang niki keluar dari rumahnya dengan membawa dosa yang sebesar gunung Tihamah. Gunung Tihamah ini gunung ting gene Mekah mriko. Kemudian ketika dia mendengar ada seorang alim, niki sik krungu ana wong alim. Terus kemudian dia ketakutan. Lajeng kemudian orang itu takut dan kemudian taubat dari dosanya. Ngoten. Insarafa ila manzili, kemudian dia kembali pulang ke rumahnya, walaisa alaihi dzanbun, maka orang itu sudah sama sekali tidak memiliki dosa. Fala tafarraqu majalisal ulama fa innallaha ta'ala lam yakhluq ala wajhil ardi turbatun akramu min majalisil ulama. Sayyidina Umar bin Khattab kemudian mewasiatkan jangan jauh-jauh, jangan sampai berpisah dari bersama dengan para ulama. Jadi mendekat kepada ulama, hadir dengan para ulama, lungguan dengan para ulama. Jangan sampai jauh-jauh dari situ. Kenapa? Fa innallaha ta'ala lam yakhluq ala wajhil ardi, karena Allah tidak pernah menciptakan di muka bumi ini turbatun, satu debu, satu tempat yang lebih mulia dari tempat yang di situ ada orang yang berdampingan dengan para ulama. Kelompok-kelompok yang dekat dengan para ulama niku subhanallah tempat-tempat yang paling afdal yang diciptakan Allah di muka bumi ini. Pun kan Sayyidina wanaqala Asyar Masahi Al-Maliki fi awali kitabin Nadmi Duror. an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man azama al alim fa innama ya'dhamallahu ta'ala wa man tahawana bil alim fa innama dzalika istighfafun billahi ta'ala wa rasulih. Orang yang mengagungkan orang-orang yang alim, maka Allah akan mengagungkannya. Dan orang yang merendahkan orang-orang yang alim, maka itu akan berakibat pada dia direndahkan oleh Allah dan Rasulnya. Makanya alhamdulillah betul bahwa kita niku diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa mendekat dengan majelis-majelis ilmu. Maka pun sampai kita niku jauh dari ilmu, jauh dari para ulama, insya Allah itu yang akan menyelamatkan kita dan itu akan menjadikan Allah niki memberikan keberkahan kepada tempat-tempat ingkang niku digunakan untuk mencari ilmu. Mugi-mugi tempat niki dadosaken tempat ingkang barokah. Rumah-rumah kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga, masyarakat kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, berkah dari majelis ilmu yang kita niku berada di dalamnya. Karena majelis ilmu ngeten niki berkahnya tidak hanya di tempat niku, di sekitarnya niki katut, di tempat di mahaulahu niki juga mendapatkan keberkahan nggih. Muga-muga sekedhik niki ndadosaken ilmu ingkang bermanfaat, ilmu ingkang barokah, lan mugi-mugi kita sedaya dipun ampuni dosane kalih Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafis salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Hayya 'alal shalah. Hayya 'alal shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La